Setelah 5 hari tidur di tempat sing apik, sing gede dan juga bersih, tapi nek menurutku isa enakan gubukku sih. Lah piye ya bes, wong jenenge rumah sakit ya ora enak to ya. Halo besti-bestiku, apa kabar semuanya? Aduh dudu, pirang-pirang dino iki kira nge video aku rek. Mergo lagi ngerawat ibu mertua yang sedang sakit bes, tapi alhamdulillah saat iki ibuku sudah sehat dan sudah boleh pulang. Lah iki adalah cuplikan video aku dan suami sarapan pas lagi nunggoni ibu di rumah sakit. Aku dan suami iki lagi sarapan soto bes, iki mang isu-isu iku aku dan suami nang pasar legi numbasno bapak mertua soto, terus sekalian aku juga bungkus soto. Wala bes saman tak kandani ya bes, ben apa tuh mbak soto nang pasar legi ki bes, mesti diimboi iwak sak kresek iki lho bes, saman delok tala iki ngono iwake iki mang diimboi bes, padahal nek dudu soto iki ya wis akeh iwake, tapi sek tetep diparingi mergone sing bakul soto iku kenal apik karo ibuku. Suasana nek klinik iki wadem bes, nek depan rumah Pak Haji Kartono. Sebelah kiriku iki juga anak sawah-sawah wadem, cuma aku gak sempet nge-shoot sing ana nek sekeliling iki karena aku lagi fokus maem bes, lewesu bes sedang gage maem ben iso nemoni ibu maneh. Kebetulan ibu iki mang ditunggoni anak wedoke bes, dadi aku iso maem nang njaba, soalnya maem berkuah bes wedine kocar-kacir nang ngone lantai. Karo nyawang omah iki lho bes, jare bojoku ngene, ya Allah mandar muga suatu saat nanti engko iso bangun omah kaya ngene sing adem, sing ayem kanggo anak putune. Aduh bismillah, semoga diijabah karo Gusti Allah yo yang. Tidak ada yang tidak mungkin selagi kita mau berusaha, kun fayakun. Mohon maaf lho bes ya, nek videone iki rondok terang, rondok gelap, rondok terang, rondok gelap. Nah piye bes, orang nggawa tripod bes, nah ngerasakno mikir tripod bes, wong iki ae lu nang nggawa ibu nang klinik iki yo dadak bes, pas lagi ngulang kok terus bojoku iki mantuk teko ibu, kondon ibu lagi sakit, dadi ibu iki langsung digonceng lu nang klinik bes, langsung ketanganan. Alhamdulillah ibu kena DB gak sampai separah iku, mergane langsung ketanganan. Saiki alhamdulillah sudah sehat walafiat, sudah boleh pulang. Kanggo besti-bestiku ojo lali selalu jaga kesehatan ya bes, maem sing teratur, istirahat sing cukup, tur ojo lali ditambahi vitamin ya bes. Bismillahirrahmanirrahim, semoga kita selalu sehat walafiat. Bye bye, terima kasih sudah menonton video aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.